Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng petang para sutresna menjelang dalu. Sugeng kepanggihan malih kalian Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang selalu setia berbagi kaweruh, berbagi pangerten, berbagi pengalaman lampah, ilmu hakikat, ilmu hikmah, ugi ajaran luhur, cara pengalaman lampah kasampurnan urip. Mugia sedaya sesrawungan kita berbagi ilmu, berbagi kaweruh, berbagi pengalaman lampah menika saged tansah netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga pinuju dumateng ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, inggih menika pinuju keselamatan ingkang sejati, inggih menika Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing dalu menika kita sampun mancik edisi 076, inggih menika edisi ingkang mundhut tema Warid Asmaul Haq kagem nglenggahaken ilmu sira sirna dadi sifat ingsun dasar angka kalih. Mugia bahasan ing edisi 076 menika inggih menika ngajengaken edisi 017 gangsal kepengker. Mugia tasih saged netesaken manfaat migunani lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga, khususipun kagem diamalaken nemahi sedaya kahanan ingkang sampun gegirisi saya gegirisi ing jaman ingkang akhir ingkang tumpang tinindih sakmenika. Mugia sedaya ilmu hak ingkang kita pelajari, kita amalaken, Allah tansah paring ridha sehingga sedaya daya ilmu kala wau hikmahipun, fadilahipun saged dados jalaran tumurunipun pertolonganipun saking Allah Subhanahu wa taala dhateng kita nemahi kahanan napa kemawon. Pramila sedaya anugerah ingkang langkung agung kala wau tansah saged kita syukuri minimal kelawan ngulaken alhamdulillahirabbil alamin, lan kita tetep negakaken tekad inggih menika dados hambanipun Allah ingkang takwa Allah, taqarruf ilallah, inggih menika tansah mendekatkan diri dumateng Allah, tansah patuh dumateng Allah, nindakaken sedaya perintahipun lan nebi sedaya laranganipun. Para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun monggo kita wiwiti saderengipun pembahasan edisi 076 menika kelawan ngresapaken sesarengan Fadilatul Umul Quran, Fadilatul Umul Kitab, inggih menika Fadilatul Fatihah sesarengan. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri atamatih dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun dumateng para sutresna sekeluarga wonten pundi kemawon panjenengan tlatahipun mugia ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala dadosaken jalaran Allah tansah numurunaken anugerah ingkang langkung agung dumateng kita arupi ridha, khususipun hidayatul hidayah dumateng kalbun basirah kita sekeluarga, sehingga kita dalam nepak gesang ing alam donya menika tansah pinuntun kelawan ridhonipun Allah, hidayatul hidayahipun Allah kanthi slamet ingkang sejati, inggih menika Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita
miwiti bahasan edisi 076 menika kelawan nata niat kita jembaraken penggalih kita lan nentremaken rasa jati kita saya alus sehingga kita saat bahas mulai awal hingga akhir mangke saged jinangkungan hidayah saking Allah langsung sehingga hasilipun bahasan kita netesaken manfaat gunani lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Para sutresna wonten ing edisi 070 gangsal inggih menika warid Asmaul Haq kagem nglenggahaken ilmu sira-sirna dados sifat ingsun menika ingkang dasar setunggal kala wingi kuku sampun jelasaken caranipun nglenggahaken Asmaul Haq ngangge teknik inggih menika melalui mata zahir inggih menika teknikipun ngangge sarana kain utawa kahanan ingkang peteng, ireng, gelap. Menapa menika tujuane inggih menika kagem ngingeti menawi menyadari bahwa estune menungso tanpa ridhonipun Allah kita menika kados mlebet ing kahanan ingkang peteng, gelap, gulita, dedet. Pramila kala wingi kuaturaken teknik kagem nglenggahaken Asmaul Haq kelawan lafaz Allah ingkang dipun tempelaken dhateng dinding yang sudah dilapisi kelawan kain cemeng. Njur kita maos ngresapaken lafaz Allah menika gantian kalian ngresapaken satu-satu Asmaul Haqipun ingkang dipun serat wonten ngandhapipun. Kagem napa inggih menika kagem nglenggahaken kesadaran ketika kita menyebut, mendengar atau menyinggung lafaz Allah atau Tuhan, secara otomatis kesadaran kita langsung sampun nemahi sedaya ingkang mengku kemohonipun Allah ingkang sampun riningkes ing salebete Asmaul Haq ingkang cacahipun 7 inggih menika ya Allah ya inggih menika ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahhar, ya Allah ya Salam. Dados cacahipun 7 Asmaul Haq wau sampun riningkes kawengku sedaya unsur sifat kemohonipun Allah, moho-moho ingkang jumlahipun tak terhingga sampun keringkes dumateng 7 Asmaul Haq wau. Sehingga daya kemohonan pun inggih setara sederajat dengan semua kemohonan yang ada di dunia ini dalam kehidupan ini yang sudah diwengku dening Allah utawi sifatipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila sakmenika monggo kita tingkataken ing dasar kalih inggih menika ningkataken warid Asmaul Haq kagem nglenggahaken ilmu sira-sirna dados sifat ingsun ingkang dasar kalih menika kita sampun ngempakaken boten menapa ngawali nglenggahaken Asmaul Haq malih kelawan mripat dhahir dilebetaken dhateng mripat batin lan dilebetaken qalbun basira dilebetaken qalbun latif sehingga menyatu kalian aklun basira. Nah sakmenika ditangkataken ing dasar kalih ing menika langsung mangke inggih ugi ginakaken unanipun ilmu sira-sirna dados sifat ingsun piyambak nanging ingkang nopang tetep Asmaul Haq kangge daya paweripun. Para sutresna ingkang minulya, estune menika ilmu sira-sirna dados sifat ingsun menika inggih menika untuk mohon ridha Allah supaya daya kekuatan manusia kita yang sebagai hamba ini yang semula tidak memiliki daya apa-apa supaya bisa mengku sifat-sifatipun ilahiyah Allah inggih menika sedaya sifat daya ingkang maha kala saged tumites pinaringan dumateng kita sehingga ingkang kita lampahaken saged ngedalaken kekuatan ingkang ajaib, kekuatan ingkang gaib sesuai dengan ridhonipun Allah ingkang dipun paringaken dumateng kita. Pramila para sutresna monggo ing dasar kalih menika kita mulai ningkataken tekad kangge lebih mangke melatih diri secara istiqomah supados napa trepipun lenggahipun ilmu kala saged bener-bener menep dhateng rasa jati kita sehingga otomatis bisa keluar saat kita butuhkan sewaktu-waktu nemahi kahanan ingkang wigatos. Para sutresna ingkang mulya, dados menawi ingkang
dasar setunggal kala wingi kita ngempakaken ngawali kalian nglenggahaken menggunakan daya mata dohir, dilebetaken daya mata batin, dilebetaken dalam daya hati sanubari, lajeng daya hati latif kita, lajeng kita lebetaken dumateng aklun basira inggih menika fusu atau daya pikiran, sehingga menyatu dumateng jiwa raga kita. Nanging ing dasar kali menika kita mulai sampun ngempakaken ngagem ungel-ungelanipun ilmu sira-sirna dados sifat ingsun langsung kita empakkan. Tetapi tetap daya powernya menggunakan asmaul haq, juga kunci mubarak angka setunggal ngantos kunci mubarak angka gangsal. Karena menapa? Percuma kita mempunyai ilmu yang punya tenaga gaib, tapi kalau tidak dilambari dengan kunci mubarak nanti keberkahannya tidak bisa langgeng, artinya tidak bisa kita bawa untuk kebaikan. Terkadang kita lupa menggunakannya untuk yang sifatnya juga mendekati hal-hal yang tidak baik. Para sutrisna ingkang minulya, dados ing wonten dasar kali menika kita sampun mulai mangke ngagem unenipun ilmu sira-sirna dados sifat ingsun kita. Tata caranipun insyaallah sami kali kita badhe ngempakaken kunci mubarak angka setunggal ngantos angka gangsal. Inggih menika kalau kita seumpamanya ingin nemahi kahanan, contohipun kahanan kalau kita mempunyai lingkungan di rumah kita itu energinya, auranya terlalu negatif sehingga banyak hal-hal yang di luar nalar kita itu mengganggu sekali baik kita maupun anggota keluarga yang lain. Nah, sama kita saat mempakaken cara belajar untuk melatihnya, untuk memasukkan awal ini harus kita bangun jam di atas jam 12 dulu. Sama seperti yang kuku sudah aturaken dengan mewiwiti sholat tobat dulu, mandi tobat dulu, kemudian kita menggunakan sholat hajat atau tahajud 2 rakaat yang seperti yang di edisi sebelumnya, monggo disimak rumiyin. Sak bibaripun kita wiritan yang perlu dalam sholat 2 rakaat sunah 2 rakaat kalau wau, langsung kita paling enggak tetap paling enggak tahiyat akhir atau paling enggak siloh, mboten napa-napa, terserah yang mana yang lebih membawa penjenengan nyaman. Nah, ketika kita sudah tenang setelah sholat tadi, sudah lenggah, sudah secara mental kita sudah siap untuk melakukan, memulai ngempakaken nglenggahaken asmaul haq ke dalam ilmu sira-sirna dadi sifat ingsun menika, monggo kita miwiti bukaipun kelawan palenggah syahadat 3 kali. Sabibaripun palenggah syahadat panjenengan langsung nindakaken kunci mubarak angka setunggal 3 kali. Lajeng diterusaken kunci mubarak angka kalih 1 kali. Lajeng dilanjutaken kunci mubarak angka 3 1 kali. Lajeng dilanjutaken kunci mubarak angka sekawan 1 kali. Lajeng dipun lajengaken kunci mubarak angka gangsal 1 kali. Nah, sabibaripun kunci mubarak setunggal ngantos angka gangsal kalau sampun diempakaken, pramila supaya daya kekuatan, daya ridhoipun Allah ing salebete kunci mubarak setunggal ngantos gangsal menika supados menep dhateng hati sanubari dalam jiwa dan raga kita. Kita kedah melakukan pangunduh utawi download rumiyin supaya apa, tenaga gaib kala wau mlebet menep nglengga dhateng jiwa raga kita. Caranya bagaimana? Untuk palungguh menika inggih menika ingkang kados edisi kita waktu melajari kunci mubarak menika edisi 20 kali ngantos edisi 29 menika panjenengan bikak malih. Inggih menika palungguh caranipun inggih menika nyedot ngangge hidung dhateng udel, mundutipun nafasipun diangkat dhateng bunbunan antara 6 sampai 7 ketukan. Sabibaripun dhateng bunbunan dilerenaken, dinep nafase, ditahan nafase 6 ngantos 7 denyutan. Lajeng siap kita hembusaken menggunakan mulut. Nah, saat nyedot kala wau kita ngungel talan ngantos dhateng bunbunan diengkrek, kemudian sabibaripun diengkrek 6 ngantos 7 denyutan, ditiupaken malih ing seluruh tubuh ngantos dumugi pucukipun driji kalih. Kelawan ngungelaken Allah. Sabibaripun sampun dumugi driji kalih menika, mila
artosipun kunci mubarok 1 fadilahipun ngantos kunci mubarok gangsal menika sampun keundhuh, sampun saged dipun ginakaken kangge ngatasi kahanan napa ingkang badhe panjenengan atasi. Sabibaripun panjenengan melakukan pengunduh kalau wau, berarti energi bukan nak siap digunakan sewaktu-waktu. Nah, supaya energi kalau wau boten ngimbas, boten bleber kemana-mana, boten membahayakan kita lan tiang ingkang badhe nyentuh kita, pramila kita kedah melakukan penggembokan utawi paneges panutup utawa pengunci utama utawa penyegel supaya napa boten korat-karit, boten bahayaaken terhadap kita utami liyan sebelum digunakan dengan kesadaran kita. Kita menggunakan paneges panutup. Nah, tata caranya paneges panutup menika menapa kados ingkang ing edisi 20 kali ngantos 29 sampun wonten panjenengan mulai simak ngulung-ulungken nggih sampun wonten inggih menika ma indakum yang fatu wa ma indallahil baqin. Nah, panjenengan paneges panutup 3 kali supaya napa gembok lan segelipun bener-bener rapet wis gak iso diotak-atik meneh marang liyan. Nah, sabibare sampun panjenengan paneges penutup utawi disegel utawa digembok kala wau, pramila kunci mubarok setunggal ngantos kunci mubarok gangsal menika sampun lenggah atosipun sudah siap digunakan sewaktu-waktu kalau kita butuh. Nah, wonten ing tahap menika panjenengan kedah mulai atos-atos keranten napa? Sepak terjang kita itu sudah bukan seperti orang limrah, kekuatan kita bukan seperti siro, kita sudah punya kekuatan yang diridhoi Allah, inggih menika kekuatan ingsun. Pramila kita mulai kudu hati-hati. Nah, lajeng kita badhe memulai ginakaken ilmu sira-sirna dados sifat ingsun menika. Nah, kita mulai kedah ngapalaken ungel-ungelanipun, unen-unenipun. Nah, monggo dipun catet khusus unenipun ilmu sira-sirna dadi sifat ingsun menika kuku badhe aturaken pelan-pelan supados saged kecatet sebab boten kuku tulisaken dhateng kolom deskripsi. Keranten ilmu menika ilmu wigati, ilmu ingkang wadi ben boten saged di sembarang orang diamalkan yang tidak bertanggung jawab. Pramila monggo dipun catet kemawon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun anduweni daya kuwasa, kula balen malih, ingsun anduweni daya kuwasa numindakake apa wae, den sun sekja, kanthi sebab sir kang alus. Kuku balen malih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun anduweni daya kuwasa numindakake apa wae den sun seja kanthi sebab sir ingkang alus. Tetakenipun Allah ngalirake marang ingsun sedaya-daya kekuatan ingkang ajaib tanpa wates. Kuku balen malih. Allah ngalirake marang ingsun sedaya-daya kekuatan ingkang ajaib tanpa wates. Tetakanipun kun fayakun. Kuku baleni malih, Allah ngalirake marang ingsun sedaya-daya kekuatan ingkang ajaib tanpa wates kun fayakun. Lajengipun sirna dadi sifat ingsun. Kuku balen malih, sirna dadi sifat ingsun. Kuku balen malih mulai ngajeng nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun anduweni daya kuwasa numindakake apa wae den sun seja kanthi sebab sir ingkang alus. Allah ngalirake marang ingsun sedaya-daya kekuatan ingkang ajaib tanpa wates kun fayakun. Sirna dadi sifat ingsun. Lajengipun osik sakjroning ati Allah mobah sakjroning rasa. Kuku balen malih,
osik sakjroning ati, Allah mubah sakjroning rasa. Iya rasa, iya Rasul, iya Allah. Buku balen mulai osik sakjroning ati, Allah mubah sakjroning rasa. Iya rasa, iya Rasul, iya Allah. Yahu sirullah, Yahu datullah, Yahu sifatullah, Yahu wujudullah. Saged diikuti nggih, saged dipuncatet nggih. Kukuh baleni malih ngantos tuntas, mulai ndukur ngantos akhir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun anduweni daya kuwasa numindakake apa wae den sun seja kanthi sebab sir ingkang alus. Allah ngalirake marang ingsun sedaya-daya kekuatan ingkang ajaib tanpa wates. Kun fayakun, sira sirna dadi sifat ingsun. Osik sakjroning ati, Allah mubah sakjroning rasa. Iya rasa, iya Rasul, iya Allah. Yahu sirullah, Yahu datullah, Yahu sifatullah, Yahu wujudullah. Bal menika dipun ungelaken 3 kali kelawan resapan hati, rasa hati. Lajeng kita megeng nahan nafas sedelok, diraosaken mengaliripun unen kala wau ing salebete jiwa raga kita kraos. Wonten rasa sejuk semriwi, peneng raosakenipun kenikmatanipun mengaliripun menepipun ilmu sira-sira dados sifat ingsun menika. Nah, sabibaripun plong manah panjenengan ngungelaken menika, kita kedah hati-hati bahwa kita sekarang posisinya sudah bukan sira, tetapi kita ketitipan sifat ingsun, sehingga hal-hal yang dasar bisa kita keluarkan. Pramila digunakan kedah hati-hati. Lajeng sabibaripun ngungelaken menika, monggo njur panjenengan empakaken Asmaul Haq. Nah, diniaken kangge napa? Lah menika unenipun ilmunipun sampun dimpakaken, berarti kita ngagem poweripun kantun Asmaul Haq. Nah, contonipun menika umpaminipun panjenengan kangge nggunakaken netralaken energi ingkang negatif ing griya kita lan sak lingkungan kita, sak lingkungan sekitar rumah. Bibar ngungelaken unen ilmu sira-sirna dados sifat ingsun kala wau 3 kali, lajeng kita menepaken manah hening sejenak ngraosaken sumrambahipun ilmu kala wau. Lajeng kita niataken gunakaken Asmaul Haq kangge sira-sirna dados sifat ingsun kala wau. Contone menika kagem nemahi netralaken energi negatif ing griya lan lingkungan sekitar rumah kita. Maka kita niatipun ngaten. Ya Allah, saya mohon barokah karomah Asmaul Haq menika kagem netralisir energi aura negatif ing griya kula titik-titik supadosa adem ayem tentrem saking izin kenan ridha panjenengan ya Allah. Nah, kalau digunakan untuk lain panjenengan konteks redaksionalipun kalimatipun monggo dipun atur piyambak. Dados untuk apa dan supaya apa itu harus disampaikan jelas dan diakhiri dengan saking izin kenan dan ridhamu ya Allah. Penutupipun sabibaripun ngungelaken niat kala wau ngempakaken ilmu sira-sira dadi sifat ingsun menggunakan Asmaul Haq kala wau. Nah, kita kantun ngungelaken Asmaul Haq kaping 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahar, ya Allah ya Salam. Panjenengan baleni ngantos ping 3 dengan kalem khidmat sehingga rasa hati kita tetap mengikuti seperti membaca dan memaknai. Nah, sabibaripun kita sampun ngempakaken Asmaul Haqipun kantun teknisipun untuk
menyalurkan energi kala wau. Inggih menika caranipun damel teknik 7, 6, 8 atos napa 7 nyedotipun 6 ngengkrekipun wonten bun-bunan lan 8 napa ngembusaken 8 kedutan. Nah, ngamalaken mraktekaken kados ngaten. Panjenengan pundhut nafas lewat menggunakan hidung saking pusar utawi udel. Panjenengan sedot tetap menggunakan hu, panjenengan tarik 7 kedutan ngantos dumugi bun-bunan. Sabibare dumugi bun-bunan, panjenengan engkerkaken panjenengan tahan 6 kedutan dados hu ditahan 6 kedutan datang bun-bunan. Njur saklajengipun panjenengan pegeng kala wau, panjenengan kantun ngembusaken ke sekujur tubuh panjenengan mulai ujung rambut ngantos ujung jari kaki. Waktunipun 8 kedutan. Allah. Nah, panjenengan tindakaken kaping 3. Yang kedua diulangi. Baru yang ketiga untuk penggunaannya umpamanya sabibaripun yang mau ketiga niatipun panjenengan kangge energi kalau dados untuk yang ketiga saat hembuskan Allahipun panjenengan keraskan perut. Perut ini diengkrek keras gini. Nah, sabibaripun karena ini untuk energi di rumah dan sekitarnya, saat menghembuskan habis Allah ditambah Allahu Akbar dipekikkan 3 kali. Nah, bisa telapak tangan menika diempakaken dhateng bumi, kados ditepukaken ngaten plek bumi, kados ngedruk tapi menggunakan telapak tangan. Lajeng mulut kita mengki Allahu Akbar itu menghadapnya ke arah atas. Allahu Akbar. Sehingga apa? Yang bumi ini kerengku dening telapak tangan kala wau disalurkan, yang udara meliputi keseluruhan itu dengan penada Allahu Akbarnya lewat mulut itu. Jadi caranya dengan perut yang dikeraskan, dihentakkan lewat telapak tangan dan diunggahkan juga lewat mulut. Untuk telapak tangan usahakan tangan lengan ini semuanya mengeras, dikeraskan juga. Nah, ketika kita mengucapkan Allahu Akbar dengan keras, kalau energi itu sudah tersalur. Nah, ini kalau dipraktekkan, kalau seandainya untuk sesuatu orang yang akan berjahat dengan kita, nah itu akan seperti pukulan jarak jauh. Nah, itu bisa panjenengan praktekkan. Apakah benar ini energinya bisa tersalurkan seperti itu? Nah, itu nanti untuk melihat hasil panjenengan latihannya itu sudah pas atau tidak, sehingga energi itu bisa langsung keluar, yaitu tadi sesuai dengan niat kita, energinya itu dari Allah langsung dengan ridho Allah dan masuk di dalam diri kita. Ungelungannya unannya untuk ilmu sira-sirna dadi sifat ingsun itu sesuai seperti itu, makanya dipahami maknanya. Kita ini akan dialiri tenaga yang sangat ajaib dari Allah, dari ridhonya Allah, sehingga kita dapat melakukan apapun karena Allah mengalirkan energi yang luar biasa itu tadi kepada kita. Nah, sabibaripun kita sampun ngempakaken kala wau, panjenengan tingali kahanan hasilipun kira-kira kidos pundi. Nah, ini perbedaannya. Biasanya kalau energinya itu memang negatif, biasanya kan rasanya nggak nyaman sekali. Seperti kalau kita ke daerah yang wingit itu kan seperti nggak nyaman gitu rasanya. Nah, setelah kita empakkan itu, coba perbedaannya bagaimana. Insya Allah nanti rasanya sudah tidak seperti rasa samun, sudah mulai adem, nyaman begitu. Nah, itu contoh untuk menggunakan netralisir energi yang negatif. Nah, panjenengan bisa untuk menggunakan semua kebutuhan. Yang paling penting bukan untuk tumindak yang luput, jadi untuk kebenaran boleh dipakai. Tetapi kalau dilakukan untuk tumindak luput, insya Allah energinya akan balik ke kita sendiri dan menghancurkan diri kita sendiri. Nah, itu kelebihannya kalau ilmu hak atau ilmu hikmah itu semua karena ridhonya Allah. Tanpa ada ridhonya Allah tidak akan ilmu itu mawujud. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo untuk dasar kalim nika panjenengan wigatosi disimak estu lajeng panjenengan praktekaken. Kira-kira buktinya bagaimana, progresnya bagaimana. Coba panjenengan
telaah sendiri lajeng ditingkataken untuk tujuan yang lainnya. Jadi tujuan yang variatif hari ini untuk pakai bersih energi negatif. Nah, kalau bisa penjenengan praktekkan. Kalau seumpamanya di daerah-daerah yang samun biasa ada penampakan, coba penjenengan gunakan ini. Tetapi ingat jangan untuk menyakiti. Nah, kalau bisa ini untuk menyempurnakan kematian zat gaib yang bersangkutan kalau makhluk halus yang sudah jadi penasaran kalau nah itu malah bagi bagus. Jadi amal kita amal yang baik untuk menyempurnakan kematian mereka supaya Allah segera bisa mengampuni segala kesalahannya sehingga arwahnya tidak gentayangan lagi. Para sutrisno ingkang minulya, mugia ing edisi 0.6 menika dasar kali untuk ngempakno warid asmaul haq untuk nglenggahaken ilmu sira-sirna dados sifat ingsun menika saged manfaat migunani lan mahanani dumateng gesang kita sekeluarga sehingga kita dalam napai gesang wonten ing alam dunya nemahi kahanan napa kemawon kita boten ciudak ati, kita saged percaya diri hanya dumateng Allah sehingga tetap madhep amung maring Allah sehingga ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring selamat lan nugroho. Karena hakikatnya memang seperti itu di dunia ini. Kalau kita tetap madhep amung maring Allah pasti tidak ada apa-apa, hanya Allah yang ada paring selamat lan nugroho. Ngaten kirang langkunge nyuwun pangaksami matur nuwun wigatosipun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih ing edisi salajengipun 0.7. Matur nuwun.